Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'da. Julasail kurama wal fudola wonten pangarsanipun para alim, para kiai, para sesepuh binasepuh, kasepuan agami, kasepuan dukuh ingkang tuhu kinabekten. Wabil khusus dumateng Nadir Musola Baitul Makmur Rama Kiai Nizar Hamdun ingkang kita dherekaken. Wonten pangarsanipun Pak Yai Sampurna, Pak Yai Jawahir, Pak Yai Saiful Hadi lan saha para kiai ingkang sami rawuh wonten ing menika majelis ingkang boten saged kala sebat setunggal saha setunggalipun ingkang kita bekteni. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Al Mukarom Rama Kiai Arif Hidayatullah saking tlatah Demak ingkang kita sedaya antu-antu punapa ingkang dados maido hasanah saha berkah doaipun. Dumateng pejabat pemerintah Desa Rajawesi Pak Inggi, Pak Kamitua, Pak RW, Pak RT lan sedaya perangkat ingkang sami rawuh ingkang kula hormati. Dumateng sedaya panitia pelaksana pengajian dalam rangka haul masal saha Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing musala Baitul Makmur Kedung Centong ingkang kula hormati. Dumateng para bapak, para ibu, adik-adik sedaya hadirin hadirat ingkang kula hormati. Sepindah monggo kita muji syukur wonten rasa dalam Allah Subhanahu wa taala. Katite wonten ing dalu punika kita tasih dipun paringi mapinten-pinten kenikmatan. Arupi nikmat sehat walafiat, tetap iman Islam sehingga kita sedaya waget ndugeni pengawasan wonten dalu punika kanthi boten wonten setunggalipun alangan punapa. Pramila rawuh syukur punika monggo kita ikraraken kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun selawat ma'assalam mugi tansah katur dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina wa ma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kita sedaya dipun akoni dados umatipun ing benjan wonten ing yaumil kiamah kita angsal syafaatipun. Non ige syafaatut ma amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Kawula temriki aminangkani muga saimul awqat badhe maosaken runtut ing adicara ingkang badhe kelampah wonten ing pangaosan dalu punika. Wonten adicara ingkang sepindah non ige pembikaan. Adicara ingkang angka kalih inggih punika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang angka tiga inggih punika waosan roti butahlil. Adicara ingkang angka sekawan nggih punika sambutan prakata panitia. Adicara ingkang angka gangsal nggih punika istirahat. Adicara ingkang angka 6 nggih punika inti thayyibatul hasanah soa doa penutup. Nah makaten rutin adicara ingkang badhe kelampah wonten ing dalu punika. Monggo adicara sepindah kita bikak kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi adicara wonten dalu punika saged lancar boten wonten setunggalipun alang punapa lan saged berkah lan manfaat dhateng kita sedaya. Allah dari solehah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kalajengaken adicara ingkang angka kalih nun inggih wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kalantunaken dening Akhinal Karim Al Ustaz Joko. Dumateng panjenenganipun wedal saha panginan kawula sumanggaken.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي
Bismillahirrahmanirrahim. Man سَنَتِ فَلَهُ عَشْرُ أَمْثَالِهَا وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَى وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَى إِلَّا مِثْلَهَا وَهُمْ لَا قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ وَمَا كَانَ مِنَ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ قُلْ صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله ومماتي لله رب
Qul in salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. La syarika lahu bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. La syarika lahu بسم الله الرحمن الرحيم. وما وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. قُلْ إِنَّمَا يُوحَى إِلَيَّ أَنَّمَا إِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فهل أنتم مسلمون؟ قل إن فهل أنتم مسلمون؟ وما
Bismillahirrahmanirrahim. Ida ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان صلوا على النبي محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله صلى الله على محمد صلى الله أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور صلى الله صلى عليه وعليه صلى الله على محمد أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير
suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallu ala nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sodaqallahu aladzim wa sodaqa rasul nabil karim. Dumateng panjenenganipun kula aturaken matur suwun. Kalajengaken nadi cara ingkang katiga, nonige wawasan roti putahlil. Ingkang badhe dipun imami dening panjenenganipun Bapak Yai Sampurna. Dumateng panjenenganipun wedal saha panggenan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirah rahimakumullah ingkang kawula mulyakaken sedaya para rawuh. Monggo kita sedaya ngandharake penggalih santawis kaperlu nginten pandonga kagem sedaya arwah ingkang dipun kali utawi dipun waos enjing kala wau lan tiyang ingkang makofaken tanahipun damel musala Baitul Makmur saha tiyang ingkang bangun lan ngeramekaken Masjid Baitur Rahmah menapa niku musala Baitul Makmur lan sedaya ahli kubur kita ingkang sami rawuh mugi-mugi wonten alam barzahipun mangsal rahmat magfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun dipun padhangaken dipun jembaraken kuburanipun dipun panggenaken wonten rondoh min riyadil jinan. Amin Allahumma amin. Al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Hadiyatan minna wasilah ila hadrati habibina wa safina sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati arwahi abaihi wa ummahati wa azwaji wa ikhwani minal anbiya wal mursalin wa ila hadrati abina sayyidina adam alaihi salam wa ummina sayyidatina hawa alaihi salam wa ma tanasalu bainahuma ila yaumiddin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila khadrati jami'i ahli al-Qur'an wa ahli al-hadis wa ahli al-fiqhi wa ahli tasawuf wa ahli ilmi Allah ta'ala wa ila khadrati sultanil awliya syaidina Syekh Abdul Qadir al-Jailani wa ila khadrati awliya illah fi masyarikil ardi ila maghribiha barriha wa bakhriha wa ila khadrati ulama'il amilin wa syuhada'i wa salihin lahumul fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila khadrati walidayna wa azdadina wa jaddadina wa masyayikhina wa usulim wa furu'ihim wa ila khadrati awladina wa ahlina wa durriyatina wa talamidina wa jama'atina wa qawmina wa ila khadrati jami'i ahli kuburi minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min ladun adam ila yaumil qiyamah wa nakhusu khususan ahli kuburi jami'i man khaduru fi hadzal majlis al mubarak kulluhum minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa ila khadrati wa nakhusu khususan ila jami'i man kuri'u fi hadzal subah Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa ila hadrati ahli kuburi man waqafu wa man bana wa man amaruha hadzal musalla baitul ma'mur wa ahli baitihim wa usulihim wa furu'ihim wa ila khadrati awliya isirri fi hadil karyati gedung jendong hana khususan basanda basjidra wa ahli baitihima wa usulihima wa ila khadrati jami'i man sakana fi hadil karyati gedung jendong syaulillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasikin idza waqab, wa min syarri nafasati fil uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin,
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤذه حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله Dim astaghfirullah al-azim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad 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 Allahumma ala sayyidina Muhammad Allah la ilaha illallah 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 la ilaha
illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah subhanallah bihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallah il-azim subhanallah wa bihamdihi subhanallah il-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa nakhusu khususan ahli kuburi al-fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin Amin. Berkah doanipun kalau sunaken Romo Yai Haji Arif Hidayatullah sak mangkih. Daya kekirangan saking kula pribadi nyuwunaken samudra pangapunten wallahu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kula aturaken matur suwun. Kelajengaken adicara ingkang angka sekawan nun inggih sambutan-sambutan. Sambutan ingkang sepidah sambutan atas nama prakata panitia ingkang badhe dispon sampeaken dening panjenenganipun Bapak Yai Nizar Hamdun. Dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran hamdalillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam dikrul anbiya'i minal ibadah wa dikru awliya'i minal kafarah wa dikru salihina minal sodakoh wa dikru qabri yukarribukum minal jannah. Al-hadis amma ba'd. Julasail kurama, para alim, para kiai dinangkung panjenenganipun Bapak Kiai Haji Arif Hidayatullah saking tlatah Dempet Demak Bintoro Hadiningrat ingkang tansah kula antu-antu punapa ingkang dados mauidzah dalah hasanahipun dumateng sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kinabekten lan ugi dumateng pangemban-pangembating projo satriyaning negari nun inggih Bapak Ahmad Muslih ingkang tansah kula hormati dalah dumateng hadirin hadirat rahimakumullah. Sumangga saderengipun kula matur, kula ajak tansah muji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi hidayah taufik sarta inayahipun wonten ing kesempatan dalu punika kula panjenengan sami tasih pinaringan katetepan iman Islam ugi sehat wal afiat sehingga kanthi maunahipun Allah kita saged nyempataken wekdal saged rawuh wonten ing pangosan dalam rangka haul masal lan ugi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kanthi sedaya
curahan rahmat saking Allah kula wau kita syukuri mawi ikrar bilisan alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi kanthi kesyukuran kita selawire gadi purwa madya sono kasembadan lurus laharjo kalis ing rubido saking Balak lan Panjaboyo niku jenengan nak purun syukur. Ananging kosok wangsulipun menawi kok mboten kersa syukur, Kanjeng Nabi dawuh lam yardo ala qodoi wa lam yaskur ala nimai yakhruju minad dunya rubban siwahi. Sampeyan nek mboten purun syukur dipun paringi nikmat Allah, mboten ridho dhateng ketetepanipun Allah, sampeyan kon lunga saka donyane Gusti Allah, kon golek pangeran sakliyane Gusti Allah. Jenengan arep nginyep ning ndi? Mulane kedai kita purun syukur. Sing paling ringan niku syukur bilisan yaiku alhamdulillah, matur nuwun dhateng ngarsanipun Allah. Kabengalihipun selawat sinareng salam mugi katur dumateng juan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun punika salah satunggalipun nabi dalah rasul ingkang dados uswah utawi tupa palupi, tupa teladha kagem kita sedaya, lan mugi-mugi ana ingkang dados pangajab panyuwun kita. Kita kadhaku dados umatipun selajeng ing samangke kita saged ngasilaken syafaat. Nun injih syafaatul uzma wonten ing ila yaumil kiamah. Kita dipun ajak, dipun tuntun datang Kanjeng Nabi, sarang-sarang melebet datang swarganipun Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Para rawuh kakung suna putri ingkang winaku ing Sukorahayu, kaping tiganipun jengkapi punapa ingkang dados pamundhutipun panitia, bilih kawula kapurih matur. Aminangkani sulih sarira utawi talanging basa kagem rencang-rencang jamiah tahlil lan ugi manakib musala Baitul Makmur. Ingkang sepindah ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum, sugeng rawuh, sugeng lenggah, sugeng pepanggihan kagem panjenengan sedaya. Selajengipun panitia ingkang kawula aminangkani wakil ngaturaken matur suwun ingkang tanpa piwates awit panjenengan kerso ambiyantu, awit niku pendanaan tenaga pikiran lan sanes-sanesipun saking pihak panitia mboten saged bales punapa-punapa. Mugi-mugi amaliah panjenengan dipun cadet dening Gusti Allah dados amalan makbulan indallah. Lan saking panitia hanamung jumurung ing karsa sinatan muji donga kanthi limandaran donga jaya kumullah khairan jaya jaya amun du'afa. Mugi-mugi sih kadarman kesainan musala Baitul Makmur gadah acara jenengan purun yang purun purun udu ngira purun dados donatur lan sanes-sanesipun. Mugi-mugi dados amal jariah kula lan panjenengan sami. Amin. Allahumma amin. Wontene pendanaanipun kula waosaken. Khol masal awit kedung centong sakitaripun ya ana sawah lan ana pindu. Niku dana masuk wonten 3.600.000. 3.600.000. Wontene donatur utawi jariah saking lingkungan kaum musala Baitul Makmur angsal 8.000.000. Wontene kangge budget utawi kanggo ubarampe pengajian awit di enjing khatmil Quran lan ugi pengasan punika niku anggaranipun 6.000.000. Berarti tasih min 4.400.000. Ananging panitian niku dekengane pusat sehingga jalure wis jalur langit. Dadi wonten tiyang ingkang purun paring tambel. Dadi ora usah dipikir, Mbah. Santai mawon ngoten. Sehingga mumpun rampung. Lah kanthi punika mugi-mugi sedaya amaliah panjenengan sedaya
dipun bales dening Allah kanthi piwales ingkang sae-saenipun. Ingkang salajengipun kula eling dhateng dawuhipun ulama Ibnu Ajauzi, pilih amalu maulidi fi qaryatin amanun ahliya min azabi wal qahti wajbun. Kenging napa kok panitia musala Abdul Makmur kok nganakno pengajian sering niku kanggo napa? Napa malih niki Maulid Nabi. Jadi amalan Maulid Nabi niki kok wonten ing desa dipun wontenaken amanun. Jadi jimat, jadi tumbal wonten ing desa. Dateng sak napa niku andhane sak masyarakati. Amanun ahliya. Aman saking napa? Min azabi wal qahti wal jubni. Aman saking siksa lan aman saking musibah ingkang ageng. Mbah niku ana virus, mbah ana napa niku gempa tektonik, mbah napa niku kabar-kabar ten media sosial kata. Napa malih kok jenengan purun hadir terus purun napa niku infak dateng pengasihan punika wonten dawuhipun napa niku dawuhipun sahabat Abu Bakar As-Siddiq, man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Sinten ingkang purun infak, purun sedekah, purun derek mbiyantu wontenipun telaksananipun pengaosan punika khususipun maulidin Nabi sak dirham mawon dhateng kagem ngegungake dina kelahiranipun Kanjeng Nabi kana rafiqi fil jannah. Tiang kala wau mangkih dados bisti dateng Kanjeng Nabi wonten ing swarganipun Gusti Allah. Kekancan marang Kanjeng Nabi sing purun infak sak dirham mawon. Dene kok sing dereng ya sesuk dileng-eling sangger Maulid, oh brang kidul ana pengajian, tak melu urun ben dadi bestine Kanjeng Nabi, dadi kancane Kanjeng Nabi. Niku kathah hadis-hadis ingkang terangno ngoten. Sebab Kanjeng Nabi niku priyantun utawi nabi lan rasul ingkang banget tresnane dhateng umate. Sehingga Kanjeng Nabi nate didhawuhi dening Gusti Allah, "Is'al ya Muhammad maturid, apa sing mbok karepno lan apa sing mbok jaluk he Muhammad." Kanjeng Nabi niku krana izin niku termasuk cabang iman ingkang 77. Niku ingkang dipun napa asta dening Kanjeng Nabi kendel. Terus Kanjeng Nabi matur, "Ya Rabb, mas'aluka illa su'ala wahidan illa ma wahidan la yutubqa ahadan min ummati finnar." Kula mboten nyuwun napa-napa ya Rabb. Cara lagune ya mboten nyuwun oleh-oleh. Ananging kula nyuwun supados umat kula ampun ngantos tetep wonten ing neraka. Sinaosa setunggal mawon aja. Dadi Kanjeng Nabi niku syafaqon di umat, saged bronto dhateng umat. Sehingga enten hadis laine, kullu ummatin dakhalal jannah illa man aba. Dadi sedaya umatipun Kanjeng Nabi niku mlebet swarga kejaba sing emoh. Nah, sing emoh niku sinten? Asoni wa asor napa niku Allah. Yang engkang duraka dhateng Kanjeng Nabi lan duraka dhateng Gusti Allah niku sing emoh mlebu dhateng swarga. Para rawuh ingkang tansah kurmati, naminipun nyambut niku nggih sekedhap nggih kula cekapi semanten kirang langkungipun panitia ingkang lewat lisan kula nyuwun agunging pangapunten menawi wonten mawon ingkang boten ngepasi dhateng penggalih panjenengan kiranging arus suguh utawi snack. Lho kok ngene, aku kuwi kudu 50 tok snacke cuma jeruk kecut umpamane nggih panitia namung saged paring ngoten niku, niku pun sik di napa di pris-prisno. Mugi-mugi pikantuk berkah lan pikantuk kawelasanipun Allah. Akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dumateng panjenenganipun kula aturaken matur suwun. Kalajengaken adicara salajengipun nggih punika sambutan ingkang kang kalih nggih punika sambutan saking petinggi desa Rejek Wesi. Ingkang badhe dipun sampaikan dening panjenenganipun Bapak Legimen Ahmad Musleh. Dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'd. Hadrotil mutaromin, para alim, para ulama, wabil khusus Romo Kiai Haji Romo Kiai Haji Arif saking Demak, ingkang kita tenggo-tenggo maido hasanahipun saha doaipun dumateng Romo Kiai Ninjar Hamdun, Romo Kiai Jawahir, Romo Kiai Sampurna, kaya Romo Kiai Saiful Hadi lan Romo Kiai sanesipun ingkang sami rawuh wonten menika majelis ingkang kula mulyakaken lan dimulyakaken dening Allah, tokoh masyarakat, bapak perangkat kami tua, Pak Mudin ingkang kula hormati, grup qasidah. Napa? Suwaiter. Saking Mudin iki. Nalome ingkang kula dherengaken para bapak, para ibu, para rawuh sami ingkang dimulake dening Allah. Alhamdulillah bilih kula panjenengan sedaya dalu menika tasih dipun paringi pinten-pinten kenikmatan saking Allah. Arbi syukur kuwarasan sehat walafiat tetap iman Islam sehingga kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten menika majelis wonten halamanipun musola Baitul Makmur. Baitul Makmur. Monggo nikmat ingkang sampun dipun paringake dumateng kita sedaya, monggo kita syukuri sarengan kanthi ikrar bilisan alhamdulillahirabbil. Shalawat masalam katur junjungan besar kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bi qaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ingkang kita tunggu-tunggu syafaatipun yang yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh sami ingkang minulya, alhamdulillah dalu menika kita sedaya tasih saged nderekaken pengaosan dalam rangka Maulid Nabi kalian hal masal. Mugi-mugi kemawon acara menika leres-leres oleh pepernah saking Allah Subhanahu wa taala lan dipun pernake dening Allah lan amalipun panjenengan sedaya nika wis sampun diaturaken oleh prakatan panitia nggih, termasuk sedekahipun jenengan niku wau jenengan pun kertas nggih. Mugi-mugi amalipun panjenengan sedaya sing ngenten ahli kuburipun dugi dumateng ahli-ahli kuburipun dipun tampi ngamal saene di ngapura sepinten kelepatane mugi ahli kuburipun kula panjenengan sedaya dipanggenaken swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para rawuh sami ingkang menulya nggih, semanten kathahe kok wonten sing ten dhuwur nggih. Monggo ta Bu, mriki dikebaki kabeh kita di syuting itu kita napa apik ngono lho. Malah dono nggih nang mriku. Nggih, sing ajeng niki sedo lega kabeh. Wong sing tokan niku malah sing ngarep pisan kok. Iya.
mana danau mburi, danau ngisar anu gan pateng, mana lurus gan pateng ya. Para bapak, para ibu lan para rasami ingkang menulio, mugi-mugi acara menika lurus-lurus dipun penake dening Allah Subhanahu wa taala, amalipun jenengan menika tampi dening Allah dipun tujuake dumateng ahli-ahli kuburipun panjenengan sedaya. Iki lho, sedagawe ahli kubur anu keluarga seneng alam donya. Nu suwenenge mboten karo wong seneng ahli kubur, nggih. Monggo kita siaraken, kita tambah sae, tambah gede amalipun panjenengan kangge kados ngeten niku. Mugi panjenengan sedaya semanten ugi sinten mawon sing purun ngamal menika ditambah amale kados brengos Bu. Nggih. Brengos iki esuk dicukur, sore tukul kira. Kados ngoten rezekine jenengan dhewe sing mlebu sedekah sesuk entuk meneh. Nggih. Mila lek ana ngene iki gedhe-gedhe nang sedekah jenengan. Engko lek iso entuk gedhi ngoten. Wong mancing nggih, lek mancing cilik kuwi entuke cilik, kira. Tapi lek pancinge iki dipakan gedhi entuke ya gedhi kira. Entuk kakap ngene. Nggih. Para mila, para bapak, para ibu lan para rawuh sami, menika monggo lah kita dukung, sengkuyung nggih. Ampun eman Bu nggih, ampun eman. Damel ngeten iki acara ngeten napa malih niki termasuk wonten maulud Nabi sisan. Nggih jenengan monggo iso entuk syafaat saking Kanjeng Nabi. Ngoten Pak nggih. Monggo kita dukung kanthi saestu. Nggih ngapusane nek winginane Pak Surata kali Pak Wanto. Mboten kepanggih botiange. Duki ngin kula mboten kepanggih ngapunten niki ambek WA kula pun kesah ten pangaosan ngapunten ingkang kathah. Nggih, niki wau pas kleresan wonten dobel pengaosan rapat juga kula tinggal sing kana kula tinggal wong ku malah perene ora tekani ora kepedhung tak tinggal wonten. Kula kula pentingke mriki. Nggih, alhamdulillah sakit menangi wedalipun. Ya rapat kula singkat mawon. Sambutan ilik langsung kula tinggal. Alhamdulillah. Mugi-mugi kemawon sedaya kegiatan-kegiatan kados ngeten niki oleh barokah dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi saking krembaga sadukung centong sakitaripun mugi rezekinipun panjenengan dipentambah dening Allah malimpah-limpah. Amin. Allahumma amin. Para rawuh sami ingkang mulya lan sedaya masyarakat, tokoh masyarakat matur sanget atas kegiatan-kegiatan ingkang positif menika. Mugi kedepanipun untuk menggugah hati kulon panjenengan sedaya menuju kebaikan untuk agama wonten ing Kedung Centong. Ingkang salajengipun kula minangkani pemerintahan Desa Rejowesi sepindah badhe maturaken nggih menika program-program wonten ing Desa Rejowesi sepindah menika wonten program PTSL Bapak nggih. PTSL menika sertifikat massal. Nika namung 350. Nggih Bu. Nggih. Lha menika winginane sampun RT sampun diparingi patok tenger utawi bambu sing boten derek niku kula suwun dipun patoki kalih niku. Lek menawi boten kumanan tanahe dipatoki kalih ditengeri pring utawi kajeng. Karena napa? Karena mangke diukur sedaya Bu. Sing melu PTSL ya diukur, sing ora melu ya diukur. Kuwatir engko lek keliru nggih. Keliru tanggane lek ora mbok aciri malah sengguwe ngerek, kan ngoten sih. Supaya sakderenge diukur nyuwun tulung panjenengan aciri dipatoki sing dibenerke supados mangke lek dipun ukur boten keliru. Ingkang salajengipun izin menika untuk kegiatan pemerintahan atau negara ini menjadi benjang tanggal 27 November ini menika wonten pilihan gubernur kalian bupati Pak Buwe menika ampun ngantos supe panjenengan menika diluwangke wedal kangge milih gubernur kalih bupati. Nggih menika tanggal 27 November dintene dinten Rebo. Matur Pak nggih. Ingkang salajengipun untuk masalah pembangunan wonten ing Desa Rejekusi khususnya wonten ing Kedung Centong. Fa insyaallah sing dereng menika
Nggih, ngapuntene menika menunggu giliran ya sebabnya anggaran menika mboten setahun iki langsung dianggarke mboten karena rancangan kegiatan pembangunan menika termasuk 25 niki sampun dirancang Pak. Sampun 25 26 sampun wonten rancangan. Babi jangkane niku mboten dadak karena menunggu nggih, menunggu ajuan-ajuan pembangunan ingkang salajengipun. Karena untuk tahun menika termasuk anggaran dari pemerintah slot menurun. Riyen niku 1,5 M dari DD, tapi saat niki kantun 1,1 enggak salah. Niku menurun slot menurun slot menurun. Para mila untuk pembagian pembangunan niku berkurang. Nggih, menika giliran gantosan ngoten Pak nggih. Dumateng para bapak, para ibu lan para rawsami ingkang dimulake dening Allah. Bilih dalu menika termasuk dalu ingkang barokah. Sebabipun napa sedaya kemawon dateng nderekaken mirengake pengaosan lan nderek Maulud Nabi. Mugi-mugi kemawon kula lan panjenengan sedaya oleh barokah dening Allah lan dipun pernahke dening Allah Subhanahu wa taala dadosaken keluarga kula panjenengan sedaya, putra-putri kula panjenengan sedaya. Dados saputra putri ingkang solih-solihkah keluarga kula panjenengan sedaya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Semanten anggen kula matur sedaya kelepatan kekirangan saking sugih penapa kemawon kula nyuwun gungi pangapunten saking agengipun kula akhiri wallahu muwaffiq ila min thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kula aturaken matur suwun. Kalajengaken adicara ingkang kula gasal nun inggih istirahat ingkang badhe dipun isi dening grup qasidah Zuhaida saking Pule Mayong Jepara. Dumateng para grup kula aturake kula aturi munggah panggung.